dadian. Sajak nona kolo. Belum. Wane pasti. Jebul kabar iki ora ngoro-ngoro nanging kepara nyata. Kowe mapan ana ing pakunjaran Selamatangkep. Pancen bener. Rasane aku ora percaya, Bojo. Mergo sangertiku. Kowe iki bocah lempeng galeng ora tau ngono, ora tau ngene. Lho kok nganti kowe mapan ana ing pakunjaran iki perkarane apa? Perkarane aku barang ngamuk ning Kabupaten Selamatangkep. Gara-gara wisan jiwa kae kelakon prawasa karo bojoku Kartika Sari. Wisan jiwa kuwi. Wisan jiwa. Wani kurang ajar. Kurang ajar. Ngakai bojomu. Aku wong lanang ora urung trimo perkara kuwi. Aku barang ngamuk ana ing Kabupaten Selamatangkep. Ning kono sing ana Jaya Wisesa wong tuane wisan jiwa. Sisan gawe tak tantang, tak katutke disane wisan jiwa. Bakal tamane Aji Petit Naga. Nanging durung kelakon aku kalipe saka mburi. Nganti aku kantoko. Bareng aku tangi ngerti-ngerti wis ana pagunjaran. Umpama aku kok ngerti karo sing klimpe karo aku, tak idak rongkonge. Cetha. Wong sing klimpe karo kowe kuwi ora watak satriya. Iya. Lho yen wani kok adu arep karo pujo. Wani ning klimpe to. Wani ning klimpe. Kurang ajar. Kurang ajar. Jo, mengko dhisik. Ono apa? Aku mapan pakunjaran sak jabane pakunjaran kae. Akeh prajurit sing jaga karo aku. Iya. Yo kene iki bisa mlebu ning pakunjaran kene wane Pak. Gumun. Yo mesti wae aku gumun. Sing ora iso ki apa mugue waning pati. Ngerti yo? Piye? Aku lan Paman Jaya Wisesa kae cedhak nganggo banget. Torto aku iki senopati wedang kauripan, Selamatangkep andaan wedang kauripan. Wah, yen mung perkara mlebu metu pakunjaran, sak butuhku bakal kelakon. Nyatane iso ora? nyatane iki bisa mlebu. Lah, Jo, Maning Pak. pancen bener ku. Sopo to wong lanang sing arep trimo? Selagine bojo dikakai wong liya. Upama aku dadi kowe ora lega atiku lamun urung mateni karo wisan jiwa beneran. Mestine kaya ngono wane Pak. Kowe bakal tak wanehi dalan bisa nglairake rasa ning atimu, kowe males karo wisan jiwa. Bener. Wis percaya aku. Lanjut piye cara? Ning Piye? bisane nek kowe kudu metu ke pakunjaran. Bener. Kowe iso metu ke pakunjaran lantarane tetep aku. Mula aku jaluk tulung karo kowe wane Pak. Wong sadurunge tak tulungi. Kowe metu saka pakunjaran. Undanganmu yo. Aku ora nggawa apa-apa wane Pak. Ujo, piye? Kowe aja sembrono. Kowe aja golek perkara anyar. Perkaramu urung rampung, kowe arep dolanan perkara meneh. Apa kepengin saya suwe kowe ngringkuk ning pakunjaran? Ora wane Pak. Ora. Ah, Mung perkara ngono ya aku ora ngene. gagas. Perkara sing sithik dirampungke dhisik, ora usah golek perkara liya. Butuhmu kowe kepengin males lara atimu karo Lara atiku. wisan jiwa. Bener. Ngene. Arep tok goleki sok ora bisa ketemu. Mergo sing jenenge wisang jiwa kae lagi kedanan ngilmu kasekten. Asring ninggalake pidaleman kasatriyan, ngangklang jagat. Nanging piye? upama tanpa ketemu sang jiwa kowe iso males larane atimu. Banjur carane piye wane Pak? Kowe lara ati mergo bojomu dikakahi sang jiwa. Iya. Wales. Wales? Wales. Padha lanange kok. Sang jiwa dibojo. Ora ketemu sang jiwa bojone. Banjur bojone wisan jiwa mapane ngendi wane Pak? Aman Sari pojok lor kulon dhewe kae. Kae kasatriane wisang jiwa. Yen kaya ngono tak gonjake. Awas kunjarane jemeng momen kok. Akoni kuwi no bagus pendekar sakti
goblok yo. Iki rasaku ora kepenak nalika ning pendopo. Ujar dipateni kok ora entuk lara luwita. Dijodhokno karo aku mlayu nampe karo aku. Lah ya tenan. Judule iki layak kok nampe karo aku lara luwita jebul tresno marang pujo. Bocah wedok kok ngene. Wih, pujo diundang kok teko ning Taman Sarine lara luwita jam 12 bengi wis dicepaki sak kepingine pujo. Lah dalah. Rahayune kok konangan aku pujo lha kok ora kenaken pujo. Lara luwita. Sing tok arep-arep pujo teko ning nggonmu, nanging sing teko ora pujo, sing teko aku cepak-cepak ana lara luwita. Cepak ana aku sing teko. Listya Kumala. Pernah apa karo Wisang Jiwa? Aku garwane Kang Mas Wisang Jiwa. Kowe garwane Wisang Jiwa? Pancen bener. Listya Kumala. Nganti aku teko ning Taman Sari kene aku bakal meneh kabaran karo kowe. Yen to bojomu kae kurang ajar semrawasa karo bojoku Kartika Sari, ki wis dikianati karo bojomu Wisang Jiwa. Banjur rumangsa lara atiku, rumangsa diwirang-wirangke karo Wisang Jiwa. Mula tekakune papan kene aku ben males wirangku karo Wisang Jiwa lantaran karepku. yen to kowe kepengin males tumindake karo garwaku, iya. banjur aku arep tumindak apa? Wisang Jiwa semrawasa karo bojoku, kowe go tak prawasa. Oh, kaya ngono. Iya. Ya ngene ya Pujo. Merga tumindake garwaku wis mrawasa karo garwaku. Bener. Mula saka kuwi ning papan kene, aku bakal masrahke jiwa lan ragaku karo kowe. Upama aku mbok prawasa saiki aku ya ora dadi ngopo, bakal tak ulungke karo kowe, bakal tak nyohke karo kowe. Kowe pasrah? Loh, ning kene aku ya pasrah. Merga kowe kandha, yen to atimu lara, gawe gelo atimu merga tumindake karo garwaku. Wis saiki aku pasrah lawan kowe. Upama aku mbok prawasa ning papan kene aku ora dadi ngopo. Bakal tak weno. Ora Listya Kumala ora. Begini, lha ki manjaluk saiki atimu lara, wis diwirangke karo garwaku. Saiki aku lho wis pasrah karo kowe. Ayo saiki. Begini apa ora ngono. Aku kudune males mergo garwaku wis tumindak kaya ngono. Satenane kuwi dudu watakku. Bojo kuwi ra duweni watak sing kaya ngono bal prawasa karo wanita liya kuwi ora. Lah banjur kepiye? Aku nyawang karo kowe, aku mesakno karo kowe. Lah kok bisa mesake? Sapa sing kombane? Oh, iki putraku. Putramu? Heeh, Sapa Joko Wandira. Wah, bagus tenan. Ya bagus mesti ya niru karo Rama. Entuk aku ngemban karo bocah bagus kuwi. Oh, apa mau mbok mban aku ora dadi apa kok bojo ya? Pancen bagus tenan. Wisang Jiwa kae bagus, ibune wayu. Lah iya. Kanggo maleske wirangku karo Wisang Jiwa. Bocah bagus iki ra kelakon dewasa, bakal tak pateni. Kaprungu panjritmu dumadak dadekake was lan sumelang. Aku nyedaki Taman Sarimu. Ingkang putra kan. Putraku kenapa? Ingkang putra menika dipun badat kalian Pujo kan. Dibadat Pujo. Perkarane Pujo mbladat putraku sing kepengin mateni. Iki perkaraku. Aku sumpah ora bakal tumuli bali yen do nyangking sirahe Pujo. Mas, kuwi
bakal temuju ana ing tilam pagulinganku. Aduh, iki mau anggonku dandan piye? Wis pantes ayu apa durung? Aduh, aku bakal ketemu lan katresnanku. Kakang Pujo. Aduh, kelok. Sinten ya? Sinten niku? Pujo. Hah, Kakang Pujo. Kene mlebu, Kakang. Ora wani. Lah sebabe apa? Lampune padang. Lah banjur? Lune kedengaran prajurit. Lah kepenake kepiye, Kakang? Lampune dipateni. Oh, lampune dipateni. Ya tak patenane. Mati. Wes, Kakang. Iki lampu. Padang kok Loh, isih padang? kurang peteng. Kurang peteng ya tak patenane. Mati. Mati. Wes, Kakang. Wes. Wes, aduh. Sik to, Kakang. Iki wis mati lampune, Kakang. Ayo, Ayo ning ndi? aku Pujo. Iki tenan Kakang Pujo? Sik to. Iki bener Kakang Pujo? Iya. Sangertiku Kakang Pujo wong iki gagah. Gedhe pawakane lha iki kok mok cilik. Lho. Kok nek awar kowe ya dadi gedhe. Iya, aku iku iso cilik, iso gedhe. Yen kaya ngono ngene Kakang, aku tresno lan sampean. Aku bakal pasrah jiwa raga lan sampean Kakang. Wis dicepaki. Wes. Aku pengen maem sira. Jeneng keprok. Ayo Kakang. Aduh, mati aku. Ayo saiki Kakang. Ono mapano sik to. Aku mapan sih ya. Iya Kakang. Aduh, keringetku mati meruntus. Iki aku ngatasi ta ora? Bocah kok semono gedene sikile gede-gede. Aduh, mati aku tak sangkani kok iki. Mati aku. Aduh, jebule ora ketekno aku. Ijeh ngiso mbriyah iku mang. Tenagane ora nutuk. Perawat tenan. Edan, enak ora usah mbayang. Lu ngene kok arep dipangan Pujo kenaken tetar karepku kowe. Kakang Pujo. Kakang. Lho kok yo ninggalke lan aku lho Kakang Pujo. Nek aku gumun yo Kakang Pujo iki mau. Lah wong tak grayangi mengisor. Lho, aku kok gumun. Jentikane manis kowe kok prutol. Lho, lah wong bagus kok jentik manise prutol. Ning yo ora apa-apa. Wong sing kanggo yo ora jentikane. Prutol nek jentikane, ning sing kuwi yo gak prutol. Kakang enak, Kakang. Aku njaluk meneh, Kakang. Yen tak sawang pirang-pirang dina kok isine mung menang wae iki jane ana apa to yo? Aku kepikiran, Mbok. Pikiran apa? Aku iki jane duwe bapak ta ora le, Mbok? Yo duwe to, Nduk. Lah bapakku sapa, Mbok? Aku ya kudu ketemu, aku ya kudu diambung lho, Mbok. Tak kandhane jenenge bapakmu.
Neng janji karo Simbok ning kene ae lho ya. Aja lunga. Janji. Jenenge bapakmu kuwi Pujo, Nduk. Bapakku Pujo. Simbok. Kenapa? Aku ya kepengen ketemu bapakku, Mbok. Aku tak luru bapakku ya, Mbok. Aja ning omah ae. Aku tak luru bapakku ya, Mbok. Lho, sing sepi. Lah karepe bapak iki piye? Karepe bapak wis. Jan endi kok ngene terus? Kenapa? Sampeyan krungu apa ora aku gremeng iki mau, Pak? Iki tak perintah ora supaya gremeng, tak perintah supaya gladen. Wis rampung. Sampeyan lho karepe piye? Wiwit cilik nganti dodong sakmene gedene, lho kok papanke ning tengah alas. Bendina kon gladen ora tau ngejak metu-metu lho. Joko Wandiro. Oh, Pak. Ya aku njaluk ngapura karo kowe. Yen to kowe tak papanke ana kali songsong. Saben dina tak perintah supaya gladen olah Bilaraga. Wong satenane bapak iki duweni karep. Nggih karep apa sak sampeyan, Pak? Supaya Joko Wandiro kuwi bisa maleske wirange bapak. Lho, bapak di musuh. Bapak dene musuh. Sapa Pak musuh sampeyan, Pak? Menawa kowe kok ngerti musuh bapak apa kowe wani. Lho. Kowe sabela karo bapak. Musuhe bapak ya dadi musuhku, Pak. Kowe tenan. Yen kaya ngono Joko Wandiro. Musuhe bapak mung siji, Wisang Jiwa. Wisang Jiwa. Wah, Iki wani apa ora? wani, Pak. Sampeyan ning omah bae tak golekane. Menungso sing jenenge Wisang. Yen ketemu Wisang Jiwa, gepruki jotosi Joko Wandiro. Pak, Wisang Jiwa, Pak. Joko Wandiro, gebuki Wisang Jiwa. Layapan ning tengah alas. Sruduk karo kewan piye kowe? Sapa kowe? Joko Wandiro aku. Joko Wandiro. Kowe sapa? Aku Endah Pati Broto. Wah, nek apal ta cetane ra karo-karuan. Kowe iki mau ning alas iki golek godhong apa golek rancak? Aku rene ku golek bapakku. Golek bapakmu. Iya, lah kowe rene apa? Lah aku yo golek musuhe bapakku kok. Bapakmu sapa jenenge? Bapakku Pujo. Sapa? Pujo. Sembrono. Pujo ki bapakku. Biak pisan kowe kok. Pujo iku bapak. Bapakku. Bapakku. Aku kepengin misah. Lah kok nganti padha gelut perkarane opo? Iki lho ngakoni bapakku. Iki lho aku. Bapakku. Pujo iku bapakku. Stop! Iki kene sing bocah lanang rono. Nggih. Kadang-kadang lho, jenenge aku. Bapakku diakoni. Ya Pujo kuwi bapakku kok. Bapakku. Bapakku. Bisa saya iki Iki kenapa pisah apa ora? Aku mesake kowe saya-saya lho karo bocah ladon kok kowe kemlinting. Sik, Dik. Aku arep takon karo sampean, Dik. Takon opo? Sampean ngerti pawongan sing jenenge Wisang Jiwa, Dik. Engko nek sampean ngerti, tak tukoki sarapan kok sampean. Tenan. Kowe goleki pawongan sing jenenge Wisang. Sampeyan ngerti apa ora? Tak tukoki rokok, tak tambahi rokok. Yen wis ketemu karo Wisang Jiwa. Arep opo? Mung pengen ngerti sepiro pawongane. Gandeng kowe padu lan bocah wadon iki kok sisihke perkarane kowe kepengin ketemu karo Wisang Jiwa. Sampeyan ngerti apa ora? Wisang Jiwa ning jagat saindenge Silomah Kangkep
lan saka ing medang kauripan mung sawiji. Dadi sampean ngerti Ora loro aku ngerti sampean. Wah, sida kelangan sarapan karo rokok. Lakon aku sarapan rokok Gratis. Sampean yang ngerti endi pawongane, Dik? Pawungane ora ono liya iki ning pengarepanmu. Sampean Iki. Endang Pati Broto. Iki musuhe Bapak. Sakwise kowe tak wene ngerti pawongan sing aran Wisang Jiwa. Endi sarapane Ya iki tak asli kesuwen yo. Ajuti, yes. Kosek. Aja. Sik. Bener iki, Pak. Bener. Musuhe bapak di jagat mung siji Wisang Jiwa Wah, kae. pateni Apa wis mbok gebuki mbok wis jotosi? ngasih-ngasih kabeh. Nyatane kae sing meger-meger lho. Genjot iku nek. Sik. Yen kira-kira 10 tahun tenagaku kaya kowe nanging iki wis tuwa. Bener iki, Pak. Musuh bapak yo kuwi. Anjuk. Sik. Sebab aja itu kemarin. Iya, kleru Pak. Sisan. Oh, tadi bukan aku. Maaf. Jahat ya, jebule iki. Jahat-jahat. Ujug Sang Jiwa, ya gene kowe gyang kebuyu. Sakwise Kanoman Muda Taruna miloro aku, ora kok pisah. Ing semu kowe malah seneng. Kowe gumun mergo bocah lanang bagus iki kaya anakku. Oh, Tak kongkon goleki karo kowe yen wis ketemu takon gejoti gebuki karo kowe. Mergo nalika semono loro atiku. Bojoku Kartika Sari kok prawoso. Oh. Dadi lumantar bocah lanang kae kowe masngit kelawan Wisang Jiwa, Bener? dadi kowe ngejokno karo anak. Iya. Piye, Pak? Ajutine, Pak. Wani tenan. Sik. Iki wis yak mene. Ngene bojo, Aja guyu terus. yen kowe kepengin pepitungan lan Wisang Jiwa ning kene bisa. Aja mung kowe rebuten aku karo anak. Kaya ngono? Iya, aja kesuwen. Ayo. Mana nih? Ayo, rebuten. Kaya bakal jatuh gendok iki, Pak. Oh, kayaknya sih mbok kowe. Biayanem lagi kanggo rong dina kok mlete. Jahat. Wisang Jiwa. Yen ora kleru iki kan tukosan. Ora samar. Ora samar. Senajan suwi ra ketemu, nanging bareng ketemu aku kelingan nalika semono. Yo mesti ra samar. Hus. Tolong metak. Oh, bukan itu. Mergo kowe wis kurang ajar karo aku Wisang Jiwa. Ngajari babakan opo? Lho, kok babakan apa etok lali kowe? Opo? Lho, nalika semono aku kelakon mbok prawoso. Ayo ya apa ora? Yo aja selak kowe. Nalika kowe lagi topung legenuk karo bojomu si Pucuk. Pancene bener. Kok kira aku mrawoso karo kowe? Aku ngakai kowe. Ora usah selak. Pancen karepku kowe ngono. Lah banjur Nanging watake Wisang Jiwa durung klakon aku nganti jamah karo ora kowe Kartika Sari. durung kelakon. Iya. Mengko dhisik Kakang Pujo. Aku eling. Sadurunge pawongan kuwi mrawoso aku, jentik manise kuwi tak cokot nganti prutul. Nanti bruto. Iya, coba tak titike. Coba delok. Kamu titikane. Iya. Iki aja selak Sang Jiwa. Kowe sing rawoso karo bojoku Kartika Sari. Jentik manise prutul. Delok. 1 2 3 4 5 ora, Pak. Gak kae sing tekan sing kiwa. Urung tau. 1 2 3 4 5 lho jangkep ya, Pak. Jangkep. Ning aku malah gumun yo gene nyokot wae kok jentik manis. Mau sikil tengah yo. Jenenge kahanane kepepet wis sak Ujo kecekel kok ya. cetor sing tumindak ora. Waduh cilok kok. Yen kowe kepengin ngerti bapakmu ya iki bapakku jenenge Pujo. Iki bapakku, Pak. Bapakku. Anakku, Pak. Bapakmu
Ujo. Piye? Sakwise wis tinarbuka yen aku ora tumindak ngakai Kartikosari. Saiki gumanti aku kepituan lan kowe. Apa? Nalika kowe kepengin mbales wirangmu, anakku kok beradat. Anakmu? Iya. Anakmu tak beradat saka Taman Sari, tak papane tengah alas tak ceprot ndase bongko. Ora ajar kowe. Nanti lembut ya, Pak. Lembut. Yen kuwani aja karo putraku, iki bapake. Ajarlah. Ini musuh Bapak. Anakku ndi? Lho iki musuh Bapak. Bapak digebuk kok mereka. Iya, Jeng. Perkarane apa kok teko-teko ngepruhi wong? Perkarane apa? Anakku ndi? Balekno putraku. Anakmu mati. Ora. Kok nganti ra ono benere putraku. Oh, sesuk tak tagih kowe dina utang. Iya. Bapak ngomong blak-blak. Bapakmu kurang ajar. Anakmu saiki wis dewasa, rupane bagus. Saka Wadira. Kae? Iya. Putraku. Lho, Kae putraku. Mas. Putra Wah, peneng ya. tenan iki, Pak. Iki ramamu munggah. Ayah. Iki ramamu munggah. Ayah. Lino ayah. Aku ning ngene kok gak sing dirangkul ibu. Piye? Kliwat, Pak. Aku kepengin ketemu karo Ayah. Loro. Gini. Gusti Allah. Sing kula Kang Mas. Katitik kowe kudu matur nuwun kelawan pujo. Nyatane putramu wis ngancik dewasa ora dikapak-kapakke lan pujo. Pujo aku matur nuwun karo kowe. Ora boleh, Pak. Ayo Kakang, nah Kakang. Enak Kakang. Enak apa? Kuwi lho Kakang. Ayo to Kakang. Diajeng loro luhito. Kang Mas. Lah kok kowe nganti dereng kepengin cedak karo pujo iki ana sambungane apa? Sambungan enak Kang Mas. Sambungane enak. Mbok yen enak dibaleni meneh. Iya Kakang. Ayo Kakang. Kok malah kaya perintah apa? Iku Kakang. Kok? Gedang. Siapa berani? Aku weruh kowe wae lagi sepisan. Lah kok enak-enak Ojo selak to Kakang. Aku Wong selak? sampean kuwi lho mlebu ana ing sitongku. Tek jam 12. Jam 12 teng jilep. Iya, sampean tak menehi jeruk keprok. Aku ora weruh jeruk keprokmu. Ojo selak. Kok sampean bareng Iki. Diakoni ae. Diakoni pancen mbok lakoni kuwi diakoni, ora apa-apa. Kowe apa ngerti yen kelakuanku kaya ngono? Wong lanang lempeng galeng iki ya bojo. Ora. Lempeng galeng. Iya. Galenge tak kan menggak-menggok ngono kok lempeng galeng. Iku mergo pacule sing klandhep dadi minggat-minggat. Ayo Kakang. Kowe aja percaya. Kakang Iki pujo. lho, Nduk, kelakuane bapak. Kowe ngapano mbakku, Pak? Syukur. Dang, endang. Bapak iki ratu minta apa-apa lho, Nduk. Lah iku napa-napa kok jare gedang. Diteni rasakno yen bocah wis ngerti gedang kowe terus kepiye? Ra isin kok. Rene sik. Iki mesti kehapusan perkara 3N iki. Apa? Iki 3N dihapus iki. Kowe tadi. Sapa jenengmu? Ora lalu kita. Lugita. Ya, logi. Kowe kok ndakwa karo aku sing tumindak kurang ajar karo kowe. Apa kowe ndene titikan? Lho, ya mestine mbakno. Apa titikan? Gedhi. Hus. Kurang ajar. Iki pengarepane pun Kakang ngendika iki Dularmu iki. Cek Kakang Mas. Aja celometan. Putra pengayoman lho. Sisip sembire ngisin-ngisin. Lah, jeruk keproke kok. Apa titikane? Tikane ora ana liya ya mung jentik manise kuwi prutul nalika leladi lawan aku. Jentik manis kutul. Ra, Sek. bagianmu, Ra. Protol neh. Alah, yo. 1 2 3 4 Jangkep limo. Jangkep, Bro. Sing siji ya. Siji. Wes Sing itu. siji nih. Lho, Jangkep. jangkep. Kang Mas,
Liyane titikan kuwi apa? Mboten enten. Ora ono. Mboten. Titikane apa? Jo, Wisang iki jiwa. ku bingung. Nyatane sing tumindak Candala nganti kadangku dikakai pawongan titikane jentik manis putul. Punjere perkara ya jentik manis. Nalika Kartika Sari uga duwe titikan sing ngakahi jentik manis Uga putul. iki suwi muput ora rampung yen rampung. Ger, pandi lho. Dawuh. Kene. Ayo Ger, maju Ger. Mbok menawa kanthi dalan iki. Woro-woro sapa wae sing duweni jentik manis putul tangga teparo sak kiwa tengene ing Slomat Tangkep sumrambah ana ing medhang kauripan. Sing duweni jentik manis putul bakal tak weni bebungah senajan aku durung dadi pangarsa. Bumi sak sigar semangka Slomat Tangkep semangka uga bocah wadon prawan-prawan cacahe 44. Marem to lebu iki. Kalebu kadangku bakal tak dadekke bebungah. kudune aku piye, Pak? Woro-woro. Woro-woro. Suaraku kemen iki, Pak. Digedhek-gedhekke. Coba. Woro-woro. Woro-woro. Tes. Gawe, Pak. Glonggong ya, Pak. Tes. Sing banter supaya krungu. Nah, woro-woro. Kanggo kawula ning Kadipaten Slomat Tangkep, sak kiwa tengene. Ya. Sing sapa pawongan jenthek manise putung siji bakal diganjar bumi sesigar semangka ning Kadipaten Slomat Tangkep, uga bakal diwenehi dijawabke marang Gusti Putri Roro Luhito. Ditambahi bocah wadon cacahe 44 ben marep. Tambahi bocah wadon cacahe 44. Woro-woro sapa wae? Woro-woro sapa wae? Ora ana blas tak. Yo dianti, mbok menawa Kurang Cepet dibaleni. Woro-woro. Baik ngono ora ana sing nganu ra semengi utuh Pak aku, Pak. Ora nganti suwi utuh, rampung ra rampung yo iki. Woro-woro. Kanggo kawula ning Kadipaten Slomat Tangkep sak kiwa tengene. Sing sapa pawongan jenthek manise putung siji bakal diganjar bumi sesigar semangka ning Kadipaten Slomat Tangkep, uga bakal dijawabke marang Gusti Putri Roro Luhito. Tambahe. Ono, Pak. Tambahe. Tambahe prawan-prawan cacahe 44. Pak, ono tuhir, Pak. Tuhir, Pak. Ono tuhir. Pak. Iki tuhir wis. Ora, Pak. Loro iku mau saka kene to. Lho, tak rungono keaduan rumangsaku siaran kematian. Suara glonggong ngono arek. Kematian minyak pemain. Suarane cetha ning gendoro. Lho, iwas aku arep melu takjiah. Sing loro mau sapa? Hei. Oh, suarane kok cemplang kaya sepeda. Rasane sing kemplang. Kurang cetha. Woro-worone piye? Woro-woro. Kanggo kawula ning Kadipaten Slomat Tangkep, Rontok gede sithik. sing sapa jeneng manise putung siji bakal diganjar bumi sesigar semangka, uga bakal dijawabke Gusti Putri Roro Luhito. Tambah prawan-prawan cacahe 44. Krungu. Sampeyan iki rasa melo-melo wong angen wedhus. Tanggung jawab apa ora kowe kok woro-woro kaya ngono kuwi. Kanjeng Rama. Ya kowe kok sing woro-woro kowe kok. Lho kula iki sing perintah. Upama ana tenan kowe tanggung jawab. Wes wiwit kae wis woro-woro rungono. Ora percaya aku nek ngono. Lho, tegese tanggung jawab tenan apa ora ngenani ganjaran iki? Tanggung jawab. Tenan. Potonganmu kaya cah idiot ngene. Lho. Tanggung jawab kowe demi harga semongko. Ndah. Sampai iki malah nyuwen-nyuweni aku tak golek wong sing jedhek manis putung siji kok malah. Aku ora raimu kudu guyu kok. Masa ora guyu? Iya, sesuai nyek iki malah. Kamu kok diponi no. Dadi aku ora diragu. Kira-kira tenan apa ora kowe iki? Nggih, setu niki. Kok rai kaya kowe iki ora rai tanggung jawab. Golek ngaku sih. Ini ra bojone 21 tahun. Iki sejoko. Joko, calone 21 tahun. Mosok payu rabi. Nyek. Jenengmu sapa? Joko Mandiro. Nanti.
Kali songsong ngene mapane kula teng kali songsong. Lagi krungu iki ana kali songsong. Lha nek bapake kula Songsong Tunggonaga. Ceritane kula niku goyok-goyokan. Lah iku iki kali sosok. Nggih. Apa sakidule kali sosok? Nah, pas gandeng persis. Kali sosok. Pas gandeng. Sik. Aku ning mung kowe sing woro-woro ora pati percaya. Sing luwih tanggung jawab sambung karo woro-woro iki sapa? Saibara. Aku gak ngamoni. Raden Wisangjiwa. Nek iki aku lagi percaya. Keto Wisangjiwa kuwi anak Bupati Selomatangga. Iki apa, Bu? Joko Wandiro kuwi putra. Krungu sampean. Lho iki anakmu. Yen iki salah anakmu gawe apa piye? Kok nganti salah gungkung gawe? Lah kowe sing tuwa rupane ngene kok anak-anakmu iki. Bapak iki tak sikate, Pak. Sikate, Pak. Ojo ngene. Sikate, Pak. Potong ame paling-paling perang yo aku jotos. Nampane aja we. Tenan, Ini jalan Wandiro. Pancen bener. Aku sing anake Sayembara. lamun ing jagat iki ana menungso kang jeneng manise putung, bakal nampa ganjaran. Siji bumi sak sigar semangka Selomatangga. Bener. Loro daup karo loro Kadangku loro itu. ijeh ketambahan bonus bocah wadon 40. Bapak 44 isi perawan-perawan. Kaya sing ijo bareng ngene Kuwi yo bakal 40 iki ana sing kaya ijo bareng dadi 45 karo endang pak. entuk ibu iki barang. Iya, Enak, tambahine aja melu-melu kowe. tambah sapa? Aja melu-melu. tambahi sekupi putih, Pak. Aja melu-melu. Sekupi putih, Pak, ben apik, Pak. Ngene. Kakang Wanipa. Mbok menawa pancen sayembaramu bakal rampung. Kaya apa? Mbok golek ana ibarat jagat tepung gelang pancene menungso kang jeneng manise putung iki sok kala mangsa angel ra ya to. Angel, mesti angel. Lumrahe driji kuwi ya Jangkep Cakep kabeh. Ya jeneng manise putung. Upama ora putung gawan bayi tegese wit kandiro wetenge mboke. Mbok menawa cacat mbok kena apa-apa lak ngono. Bener. Bakune dicek manise putung kok. pancen kaya ngono. Putraku Joko Wandiro. Wandiri. Wandiro kok Wandiri. Ah, Wandiro iki nek ganteng nek ora pati ganteng Wandiri. Sing sabar ya. Bukti Macam tak iya, Pak. Sabar. Durung ngerti aku piye? Durung ngerti aku. Derek. Ketua. Jatasan lho. Ngono kowe. Kecangisan koyo. Kowe sing ngene boro iku ngerti iku. Coba kang hitungi lho. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Wes mikir. Jangkep kowe Yang ngono. Jangkep mikir. Tak idon iku. Lagi siji. Lho siji nah. Arep iki. Wah, ngene. Coba hitung 1, 2, 3, 4, 5. Lho kok jangkep terus? Jangkep. Goblok. Lho, sing mbok hitung dadi siji. Oh bener ya? Minggir, Pak. Minggir, Pak. Anak Ora waspada lho. Anakmu iki lebokno rumah sakit jiwa wae. Patut ya, patut kok. Apa mbok parakno Pak Purnomo? ODGJ. Mau sih. Mau sih, Dik? Sing iki. Iku tak hitung jangkep. Siji wae. Gak pengen ngerti? Tungan. 1, 2, 3, 4. Putung siji, Pak. Rabi karo iki. Edang berarti broto. Iso. Operasi Cek kok malah kaya ngene. Wis, sing 40 pira-pira moh. Aku njaluk iki tok. Tahir. Lho kok ora jijik kok berarti broto. Brangkol kok menang ae. Janji. Sayembara iki Kakang Wanipa. lho iki barang. Makane kok sing buding-buding. Iki kadang Ya ayo. pengen ngake. Lho, Si tak sayembara. lho piye to? Nanging kabeh kuwi mau punjering perkara ora ana kowe. Nganti aku padudon lan puja
punjering perkara mung. Lah kok kowe kepenak banjur kepengin apa? Kok sik perkarane apa? Kowe sing mrawasa karo bojoku Kartika Sari. Kowe sing mrawasa bojoku Kartika. Aku kuwi. Iya, Mrawasa bojomu. iya apa ora? Pisane kok. Lah, Jebul kowe ngapano sibokku, he? Wani-wanine kowe ngapano sibokku, he? Aku Gemben nangis. iki dak sing gawe aku itu gaji separuh. Iki bokonge, njaluk apa kowe? Mati aku. Bocah iki piye kok ngene iki? Ampun. Ampun, Bro. Yo wis. Kakang Waringpati, wis titi kula wancine mbok menawa wong munduh wong pakarti, wong salah bakal selek. Kanthi paugeran aku ora ketang durung kasekake dadi adipati. Wah, iki Kowe arep pidun. arep blondrokno wong iki. Nggih. Mas aku seneng Dipun ora karuan. Kesuwen. Menungso Joko Waringpati. Aku njaluk ngapura karo kowe nalika semono aku sedak po karo kowe yen mrawasa karo bojoku. Kowe kok sebaline aku kudu para lawan. Makin ono bapak sing kita. Iku dak gampang aku Joko Wanti. Lawan tindak patibro. Kulo ngene kene kok iki. Pakulinan ngopo? Kowe pakulinan kok ngopo coba dulu. Karo ngopo nikah. Arep seneng. Karo anakku jangan Ono sing selesai dek, sing selesai ono dek. Kowe astaga. piye dapat itu. Aku jare yo Pak. Terus Gara-gara kepepet. Orang liyane yo wis tak Joko Wanti yo wis kamu pamasorane kendang pati broto lamun timbali Indonesia. Ujo sawetara purnane lakon ujo tanding Prabara Segara Kidul wis ana paripurna. Mula sabudak ketoprak bakti kuncara menawa wonten tumpang suh anggenipun gendang kelampahan siap dumugi pedal nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Kita sedaya minangka batal wakil Bapak panitia ugi Bapak ingkang kagungan kersa nimbali bukti kuncara mugi tansah pinaringan kabagas warasan ugi pinaringan rejeki ingkang agung saka kalam. Kula saged rahilakaken bumi panuwun mugi-mugi kuncara bukti kuncara sumrambah Bapak ingkang mengugati. Pramila atur kula nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi